Oh iya. Kaya kowe gawe video klip karo sing kae lho. Ngono ya, Mak. Katuran jumeneng menyapa para warga masyarakat. Ya, sepote srampat no kaya ada jaben ing ngono. Monggo Mbak Manohara kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan menyapa masyarakat dusun Gedang Luduk pada malam hari ini. Ngono. Yo srampat dadi kok, ya. Ayo. Oke. Iya, Jan. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Mano. Dan selamat malam. Wah. Suarane oleh gandem. Lanang kok. Wis ketemu malih nggih Mbak Manohara? Gak. Duh, yo ketemu kok. Oh nggih Mas Akbar. Lah ngono lho, wong wedok iki leh feminim. Min apa suarane karek turahan kok. Lho, itu bisa diatur. Ambak suarane panjenengan telas, ambak suarane panjenengan kari turahan, ning iso diatur lewat sound system. Ya, ngono kuwi lho. Iso diatur lewat mic. Iki sone teko nggone sapa, Mas? HR Audio. Mantanku, Mas. Lho. Mantan bojo? Non? Mantan bojo? Mantan sopir. Oh, sopir. Yang mana tuh orangnya? Yo operator yang nyekel mixer no, yang pegang mixer. Ada dua. Pasti yang putih bersih itu loh Mas orangnya. Iya, putih bersih. Injih menika teng dalemipun. Dalemipun nuwun inggih menika Mbah Amin. Mbah Amin kalian Ibu Sudarmi. Ibu Sudarmi ingkang pundi menika? Lho Ibu Sudarmi ya. Oh injih matur sembah nuwun. Mbah Amin nggih. Mbah Amin. Mbah Amin ingkang pundi ngapunten? Oh datang wingking, injih alhamdulillah. Menika hajatipun menapa? Aduh, hajatipun kitanan sunatan. Iya. Kok roh sunatan kok lho. Lah mergo aku ya tau disunat. Yo lagi iki lho, sinden kok disunat. Wedok iki ya sunat, Mas. Lho, wedok iki iso disunat to? Biyen aku lanang. Oh iya. Oh kene sing ngeterne tresno kok ya. Oh iya. Sing ibet ya sing bau reksa tuan rumah malam ini lho. Walah, Kanca Astabrata aja sewiyah-wiyah karo sing ibet bengi iki. Mergo lho omahe asli sawan kene kok. iki berarti sing dhewe dulure Tris. Wis tunggal kene, tunggal kecamatan, tunggal desa. Ngerti ngono ngomong nek dulurmu ya ora tak jaluki dhuwit to, Tris. Heeh, niku asli sawahan mriki. Wis kadung dibayari lunas e. Ya wis ora apa-apa. Sok balikno Tris. Nggih. Mas Tris, alhamdulillah matur sembah nuwun. Jan cahyane saya putih ya, Mas. Saya putih. Saya bersih. Saya resik. Ketok untune tok. Mas Tris iki mbiyen, Mas. Mas Tris iki mbiyen jaman cek urung rabi, cek Joko mermorane aku.
Oh, nalika jaman isih bujang durung krama, aworane sampeyan. Awarane aku. Hmm. Jaman lagi bar sunat amarane aku, Mas. Oh, tres niku nggih. Nggih. Hmm. Aku mbiyen turut kene iki Mas, melu campur sari ya sing ibot ya tris kuwi. Oh, jaman berjuang riyen nggih. Zaman berjuang no. Tenan basa saiki petuk kok ya wis tuwek to tris iki. Lah iya no, wis pun anak-anak kok heeh. Istrinya Mas Tris juga ikut di sini. Lu ndak roh nek kuwi. Nggak ada? Mboten. Oh sudah pulang, Sudah mergone pulang. gak kuat ngrungokne suarane Tris ning jaba. Wow. Piye to Mas suarane Tres ning jaba piye Mas Teh? Elek Mas. Mosok to? Image-nya Tres itu aja nyebarne fitnah lho. Engko teko omah ben gelut. Rasane kok gawe wong cukrah. Injih menika Dik Saka. acaripun Dik Saka Arkan Saka. Saha Arkan Pramudya Saha ngaten mawon. Kok angel jenenge kaya ndek mau ae. Akbar wa salam. Iya iya. Lha niki celukane sinten? Saha ngaten Saha. mawon. Heeh. Dik Saka ingkang pundi? Heeh, pun babu dereng. Injih Dik Saka. Selamat menikmati bentuk baru Dik Saka nggih. Sunat kok ya. Alhamdulillah, nggih sunat. Bentuke baru. Semoga puas dengan hasilnya. Puas dengan hasilnya. Dan dipergunakan semestinya. Betul, kayak aku. Oh ngono Mas. Iya no. Lah sampean semestinya bagaimana Mas? Loh, cowok itu. Kok gak iso kok ngene iki ngopo to? Cowok itu kalau sudah dihitan, gitu. Kalau belum menikah, itu tidak boleh disentuh-sentuhkan oleh yang bukan haknya. Maksudnya piye to kok ora jawab aku? Maksudnya yo. Ora jawab. Aku jelasno, aku kan jek cilik Mas. Cilik apa modele kaya blandut macan. Saiki lho, Mas Akbar ki delok wayangan ya dipasang ngenekan panggungnya. Lho, iku asbake sing nyimping niku. Asbake sing nyimping. Lho iki asli cor-coran lho. Asli cor-coran. Wis to. Aku jelasno kuwi mau piye tentang sunat kuwi mau piye, Mas? Maksude barang kuwi nyuwun sewu dienggo pipis to. Barangnya siapa? Ya barangku to. Ndelok. Iso delok iki. Lah aku ra duwe wong aku wedok kok. Tenane. Lah kok jare mau ngomong lek sunat. Biyen. Oh, Iki pacik wis tak- lanang. Iki tak ketok kok wis. Tenan. Wis tak ketok tak nggo gandul kunci kok. Lah nek mbok ketok buku gantungan kunci meng kok nek nguyuh kok ngadeg. Lho, tukul neh. Waduh. Apa nek kono? Aku jelasno sik dari segi pengalaman Anda. Aku biyen yo sunat. Lho, sampean kan saiki wis balik, wis umur 21 plus. Ya, biyen yo sunat. Aku ki SD kelas 5 sunat. Oh, ngono. Ayo no. Terus? Bar sunat aku puas akan hasilnya. Langsung tak tanjake Oh, kuwi. terus mbok dudah-dudane wong. Mboten no, mesti tanjake yo dienggo pipis. Lho, saurunge sunat apa sampean gak tahu pipis? Duh, yo pipis. Mesti perdana pipis setelah sunat. Nah, ngono lho. Gak iso mikir ta aku. Ya, ora usah dipikir. Kuwi pipisnya rupane apa, Mas? Ya wis ngono kuwi ah, kok saya menjurus ngono. Biasanya kan beda nek wis sunat karo urung sunat ki pipisnya beda. Padha. Pipis yo ngono kuwi. Mosok jare Deni kok gak? Jare Deni piye? Mungkin aja. Mangsaku kok Terus bagaimana, Mas? Yo maksud dipergunakan yang sebaiknya, ya toh. Aja nganti ya toh dipergunakan disalahgunakan ngono. Ora beda kaya aku ngene iki lho, Mas. Loh, kok kaya Dipergunakan dengan semestinya. Lah kok iso? Najan to macak wedok lho, nguyuh ya tetep ngadeg. Lah nek lungguh pra ya kesreh. Iya. Wah, aku. Jenengan kok ya perkara sunat teko ndi-ndi aku. Nah iya toh. Pokoke Dik Dik Saka, semoga menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tua nggih Dik Saka. Amin ya rabbal alamin. Tetap junjung tinggi nama baik keluarga. Iya. Nah, kaya Mbak Manohara ki aja dicontoh. Lho, kok iso ora dicontoh wong jenengan yo berprestasi, karirnya melambung tinggi kok. Lah mosok Dik Saka dadi banci. Oh iya. Ya dicontoh sing apik-apik. Jadilah lelaki yang sejati. Weh. Ini ki masamu ning omahku ya usung-usung lho Mas. Mbah, nek prai nyinden ngono ya, Mbak? Oh, keduk pasir barang. Bahaya. Sinden kondang duk kulon etan kidul lor Mbak Manohara kondange kaya ngono kuwi nek ora nyinden keduk pasir. Oh, les aku, Mas. Piye. Ora isin ngono karo tanggamu. Apa isin? Wong badhok ra njaluk tangga kok. Iya. Bener. Ya. Sing penting itu Mas, saling menghargai
hidup di masyarakat itu saling menghargai. Bener. Saling menghormati sesama. Yo. Dan nanti akan jadi guyub rukun. Ngono lho, Mas. Sing diarani wong terhormat niku kawitane ya kudu gelem menghormati orang lain. Betul. Ada, bener ta? Dengaran kok meletik dina iki. Lah iya meletikno, hawane adem. Jenengan teng sawan mboten kademen nggih, kaya ngene iki Mboten hawane. kula riyen jaman prawanan tasik kemutan kula teng mriki. Campur sarinan kalih lintang kemukus nggih Mas. Nggih. Nggih Mas Sutres nggih. Zaman semono ya Mas. Zaman aku cek prawan, terus ya cek Joko. Sik to meng jare Mbak Manohare sunat kok zaman cek prawan gitu kok. Aku dhewe yo bingung karo awakku. Lah piye aku meneng kono pethokan hansip to Mas? Heeh. Rene mung arep digawa hansip to Jawa kuat. Dikawal. Lah kok cacil iki bungok-bungok to. Bungok-bungok piye? Iki lho bancine kecekel, iki lho bancine kecekel. Rumangsaku yuk ki menghormati sampeyan dikawal dihormati digolekne dalan. Nggih, wis pokoke ndedonga sing apik-apik wae. Ndedonga sing apik-apik, Dik Saka muga-muga jadi anak yang berbakti, ngono to? Wis. Dik Saka kok ya wis besar fotone tapi kok cilik ya. Fotone ning pamflet kok cilik. Ya itu foto kecilannya mungkin. Gitu. Foto kecilannya. Sekarang sudah sunat, sekarang besar. Bagus loh. Wis bagus. Dik Saka sunatnya sudah berapa tahun? Baru 1 minggu. Oh 6 bulan. Oh sudah garing. Ya wis nong. Aku sing garinge rada suwi aku mbiyen. Oh lah sampean nakal. Mboten no, mangko sewulan luwih. Gendelen kula niku riyen. Mosok Mas. Delok mosok. Hei, oh ya wis bar biyen. Gendelen ki apa to? Gundangan niku lho. Ya. Gondang ki ya ndek Lengkong kono to Mas? Kuwi desa, kecamatan. Sak catur panglipur, Mbah. Mbak pilih mantan pamundutan. Lho niki mau pamundutanipun saking tuan rumah pepeling sampun ngatur selawat badar kalih niki wonten sing badhe nyumbang lagu Mbak Zoya. Oh nggih. Ning sadurunge Mbak Zoya mbok jenengan nembang sik. Ayo no. Wis mardika ing penggalih. Apa? Sing nganggo bawa to, Mbak? Bawa nggih. Iya no. Penggendere wis bagus sik kaya ngono dik. Jantenan. Ro penggendere kok terus desah maksud aku. Aku nek ruang bagus iku kudu desah. Nek iya. Ketoke bagus, Mas. Heeh. Tapi sing asli. Oh, kok bisa? Engko tak dudahi. Lho ngapa? Aku duwe video nih. Segedere? Lho, lah kendal lagi iki kok aja. Padha aku kuwi yo an. Oh, ora ngapa. Padha lanange maksudnya. Oh iya. Jak omong nangel ra. Iya. Apa Mbak Pelok? Nganu nggih nyidam sari mawon. Oke. Senenganku. Senenganku. Jenengan. Duet apa piye Mas? Aku ganti. Aja duet sing nek sampean ngejak duet penggendar engko sing gendari siji sapa? Loro sing nyimping cemburu. Ya wis karo jenengan mawon Kang Mas. Sing nyimping cemburu. Aku gandrungen. Lho. Aku gandrungen. Boyo. Kayak kowe gawe video klip karo sing kae lho Mas. Rumangsaku kok. Aku gandrungen. Piye carane gandrunge piye? Wih apa? Wis mbok esrek-esrek ning mayang iki lho. Wanita iki ya ngene iki penuh dengan gaya. Oh, gaya. Bagaimana Anda sebagai pria itu loh menyesuaikan keadaan ngono lho Mas. Oh, ngono jamek. Jan bowo Mbak Yu. Wis jan sutres jan. Terus? Iya, Terus mbasa tanggapan ning omahe dhewe kok gak bergerak ya? Lek dia dibagus-bagus juwaim ngono. Biasane nek bar ngene iki mloler. Pikone gacing. Iya, mangga, Sing ngendang ki kok ya. Dawang bagus. Iya. Bapak jeneng hati. Pasanganmu ki mau ora melok lho, Mbak. Sinten? Jane request Victor ora melok izin. Wis pecat ae. Ya aja to mesake.
Tapi jujur Mbak Manohara, dengan sudut pandang seorang wanita penabuh Astabrata sakmenika iki menurut panjenengan sing paling bagus pundi, Mbak? Heru. Yo penabuh pengrawit maksudnya. Oh, pengrawit. Oh ya kuwi ya padha aku ya. Sing nabuk seorang ngawur. Mas aku kan. Penabuh sing paling bagus. Apa siter sing nyempel siter. Iku siter. Mau kok mbethuk ngono. Loh, niku suarane suara emas loh. Kamu jajal. Lho, suara emas ayo. Niku mempunyai suara emas. Aku gak sida mbok gandrung, mbok wakilne sapa? Niki suarane emas, saestu suarane emas. Engko kok sampai Nek ibadah teng gereja niku nggih niku sing nyanyi, nggih sing mimpin. Wetengmu senep aku duwe interstop kok ayo. Ah wis, ayo munggah. Ya ngono kuwi. Yo tak keke. Sowen. Kowe lanang apa ora? Wong wedok ayu ngene iki mbok yo ndang ayu kok yo. Ngene. Ajare karo ngono sik cuwis. Gocek ana Mas aku, Mas. Kok wegah goceli to? Ngenyek Ndak nyepelek. Mas ajare ngenyek aku kowe. Aku apa rapi jare. Ngapa? Aku berapi. Ceklimik sik ceklimik. Endi mike? Sik nyekel omae. Munggah yo ngadeg to. Kowe koyo Pak. Kok gak melok nyapa? Kowe nyapa cekelan HP panggung iki gak boleh bawa HP. Mike. Mikir ning kono, mikir dijipuk sik. Mike titipke sinden sik. Sai, lha ngono lho. Oh alah. Piye? Nduk iya. Koceki Mas, aku arep munggah ra iso. Lho dikocek lha. Lah cek rene. Iya, Binggo. Nyapa kok beyo? Sik to. Tangane kok irenge nggih kloselongan tangan to, Mas. Asline ono sarung tangan kuwi to. Masa ki asli kulit. Walah. Ya sepurane lagi ro lho, Mas. Iya. Sido apa gak? Hah? Sido apa gak? Sida. Ngene gendong ngene. Mas. Gendong, karo wanitae sing gemati. Aja to. Lah nyapa? Lah nyapa to? Aku gak kulino ngene iki. Lho Lho, kulino. makane dikulinakne ayo. Iku kan Belajar sak dhuwur rabi ki ngono kuwi. Lho arep rabi to, Mas? Arep rabi. Malah justru arep rabi ki belajar karo banci sik. Nah, Ben pinter. Ajur. entar to. Madhep rene. Mendak. Sik to lati mengisor ngene lho. Mendak. Aku tak mulih. Mendak. Oh. Ngene lho berarti ngisor Mendak ngene. lah, ngono lho. Sik to, wis. Yo, unggahke. Mendak. Diapakne kok bengok diapakne? Piye, Mas? Iso ketoke diupuk-upuk diapakne lho. Aku ditabrak sisih. Kak nyantol belas. Gak nyantol belas sih jare. Piye, Kang Mas? Gak piye-piye. Wes pokok gak piye-piye dino iki. Nek ora percaya delok sak lareke Mbak Manohara. Suarane apik tenan. Estu kok ya. Heeh. Iki dikon bawa kok malah mliliki sing geder ngono. Sak pira ta? Wih. Lho. Piye? Nek mumpuni sak pira ta piye? Sak pira? Lah, ora ndekmu gak ngono. Lah piye mong piye? Ndang. Piye? Sak pira ta? Ketok iki ya banci iki to ya. Komplit asal berantage katen niku. Tapi panjamu kok sitoke banci kabeh to. Ngene iki yo diwijo nek isuk. Weh ya. Niku guru lho Mbak Manohara. Oh, guru. Nek bengi nabuh, nek isuk sregep jam 7 pagi sudah di Aku sekolahan. ora ono Mas yen sampean guru. Tawarai maling. Ya Tawari aja maling. to Mas. Guru dadi contoh. Maling ki larangan negara kok sampean ki pengen ngono ki lho. Maksudnya maling barang sing apik. Dicontoh. Ora, maling apa tak tekoni maling apa? Yo maling kau taman. Ya. Tak tak. Maling kau taman. Ya, kuwi penting kuwi. Omonganmu kok cemlewu ki gek-gek. Apik kok dino iki. Ya, nang nembang kok ya. Dan dibawani. Kondi gimana? Duh tewa. Ya, Do dewa Jawa. Apik tenan. Suarane apik lah. luar biasa. Ya Allah. Hebat. Suaramu apik tenan. Omong ngebuku. Siapa? Cangkemku elek. Suaramu apik tenan. Apik? Ya Allah, ora nyangka ya Mas. Domong. Bocah rupane kaya cok bakal kok ya suarane apik. Apik do tewa ya iki lho. Ayo, Malah Mas. arum sampeyan. Ya karo tanganku didemekno Mas, kok jenenge Dihidupkan suasana panggung. Ndon, sampean iso hidup apa ora? Gak.
Ora iso. Masa ora iso hidup? Gak iso. Lah nyapa, Mas? Wis pokok ora iso. Siti-siti on. Masa sithik-sithik ra iso hidup? Gak iso. Meremong kok seswi lak hidup. Marahi Mas Herman. Ngapa kok Mas Herman? Ayo, Dotewa ya, Jawa. Digocek tanganku. Dipecek cek cek. Nah, ngono lho. Aduh dewa, dewa ning asmara Iya. kuat. Wis ta iya. Wong mendem karo ora mendem ora nek bedane. Ora nek bedane. Padha ta. Oh iki ya tau mendem to? Lah nek ora mendem wis kaya Ya tanduk. ampun sayang. Kamu itu jangan mabuk-mabukan. Ya wis pedhot. Kami itu sebagai nanti akan menjadi keluarga sekolah. Keluarga Sakinah. Kepala keluarga. Ngene iki sok sampean ning sekolah ditakoni, "Poe didelok karo murite." Lho Pak Cus, Pak Cus. Pak Cus, Pak malah. Vincent, Pak Vincent. Mboten. Sik to. Mas mboten Mas Vincent. Lho sapa Pak sapa? Pak Ancus. Oh Pak Encus. Sik Sak to. sekolahan. Pak Ancus ki seragammu liyane iki renek. Eh, Sapa gedane napa Pak? Seragame aspat brata ki nek pink nek gak pink ya putih. Tanggapan bendina dhuwitmu ngopo? Penjalukan. Penjalukan pink. Iki mau jane arep nganggo batik. Tris, sing njaluk ki tris to. Maksudnya Tris. motif batik. Iki jane gawe pink ora pantes lho tris. Lah kok kaya apa? Nek Mas terus Sik to piye? Penjalukan. Jane kaya tomcat lho tris wing gawe iki. Kok iso penjalukan ae? Ki jare kesel lagi sak lare wis kesel lho. gak kesel. Berdiri. Berdiri. Sok iso ngerti. Aku iso. Iso. Dotewa. Ya. Dewa-dewa. Aja ganggu. Ya. Goceki tanganku goceki. Iya tak gocekane grene. Manggung. Sampeyan kan arep rabi jarene. Heeh. Sida apa ora? Sida. Rabi karo wedok? Apa banci? Ya ora nek popone ngono kae. Ora rabi karo sapa Ya wedok apa? wedok. Wedok tenan. Ya tenan. Candi. Anu wis Ya tak tak. wis. Elek. Sik. Kamu diam tak wakilane. Ya. Aku apa kowe? Sini tangannya Ah sini iya sayang. iya. Kamu mau nikah? J. Nikah sama perempuan? J. Tenan? Tenang. Enek bolongane? Ya ora tak delok. Alah gayamu. Ya ya. Oh, gak maksud iki ya kaya irung kaya lambe. Enten Oh, berarti wis tau delok. delok irunge. Delok lambene. Ya Mas ya. Iya. Tenan apa ora? Tenan lho ya. Dotewa karo lungguh kene lho, lungguh kene. Lungguh. Karo dicekli tangane. Iya, lungguh. Iya kaya toprak-toprak tobong-tobong lho. Enggak toh, Mas aku gandrungan, aku gandrung. Tak tamane aku pacarmu terus sampean iki menyikapi wong wedok ki sing kaya aku ngene iki piye ngono lho. Aku gak tau ngene. Lah ya mangkane ngono-ngono. Ngono. Ya kok nek tak ngenek kok sik. Gelem ngenekne. Gak. Sida. Wis tono. Ya sida. Dotewa. Ya. Duh dewa. Terus Jawa Togong. Ya. Walah. Kang Wa Mas. eh Lho, kok nggih piye to? Karo bojone kok Karo nggih bojone tak kok tamane nggih. iki lho. pripun Yayi? Ya. Wes to, lunyu gerakmu ngene iki. Seger terusan ngene iki. Pripun? Sajroning ngatinipun Nggih. Jong. Nggih. Menika wonten namung panjenengan Kang Mas. Aku terus piye? Ya. Ya. Semono uga pun Kakang Yayi. Semono uga pun Kakang Yayi. Saestu Kang Mas. Saestu. Kowe nyapa to kok kaya lemes ngono apa to? Dak. Sama geratak ngono. Ya ngene iki wong wedok iki nek wis ladong kecintaan ki ya ngene iki nang gone wong lanang. Patrah iya Mas tenan. Iya, Wis ngene iki lah rasane iki. Golek dhuwit ya ngene iki. Sesuk didelok murid-murid Pak Aryo. Iya. Ayo gocekine. Ya. Engko murid-muridmu ben ngomong, guruku doyan banci." Nek muridmu ngono gak seneni ya sok ya. Mboten. Oh ya sabar kok guru sabar. Sabar. Ya. Innallaha masabirin. Nih. Artine Wong sabar kekasih Allah. salah. Ya.
Kok sabar ditek-itek kancane. Lah aku ya bener aku ya tahu kok. Yo, Jarene moh tangane moh cepot itu. Oh alah. Alah. Kliru neh. Oh ngono dimik-mik ngene. lho malah dimik-mik ngene iki. Masya Allah. Belas gak. Tenan ora. Dicekel. Cekel. Iya cekel. Malah. Ya ngono lho. Terus karo lenggah to. Karo lenggah ngene lho. Kene. Iki lho. Aku pangku. Ki. Aduh buka HP Oh ku. padha lanange kok. Ya. Kok iso. Sido apa gak? Sida. Lah manut sampean sida apa ora? Ora sida rapi ya ora apa-apa aku tak karo liyane. Ya aku nek sido ki rapi sido. Tapi ya gak yang ngene iki. Aku nek rapi mbok tukokne apa, Mas? Tak tukokne Apa? Omah. Omah apa sing gedhi, sing enek kamare, kamar mandi dalam, sing enek nganune, sing enek kolam renange ya, Mas. Omah apa? Omah jangkrik. Kok omah jangkrik Wis aku to? yo enggak mau. Omah aku tak kei mesin. Saya tau piye ta omah kok Sing dikek omah mesin. kok dhewe mesin ki lho. Dadi ku metu sak omahe ngreng, metu sak omahe. Oh. Ngono. Oh. Nah jadi gembel ceritane. Omah kei mesin. Aku sida mbok pangku apa ora? Ya. Sida mbok pangku apa ora? Heeh. Engko nek aku mbok pangku Ya. Terus piye? Pripun? Welasana. Terus. apa Mring to? wak. Wing mrawak. Mring wak. Bisu. Apa to, Mas? Kowe iki mengganggu. Mengganggu ngapa? Wong aku iki njaluk pangku. Diapane? Dadi ubeng-ubeng ning ngene pisan. Lah kok kita rupamu yang menikmati. Aku ki golek inggon sing penak ki sing endi ngono lho, Mas. Jajal to lungguhone. Lugo sik. Wis tak gocalane Mbak Mano. Yo, lah lugo. Plek tak gocalin pisan. Sekop-sekop, Mas. Ya, heeh, sekapen ya. Ayo ndang. Apa to ki? Mas, Piye Jus? Piye komentarno to? piye? Wah, cukup dingin. Itu cukup. Saya tak tenanan kok Ya, ya. ayo selak subuh engko. Aku mbok gandung, mbok gandrung, Tak gandring. pitik apa kok ya. Welasana. Mring wak mami. Mas, Nggih. Karo bojone nggih apa janji ngono lho. Apa Yayi? Ngono lho. kaya apa, Mas? Terpal. Hei. Kowe mbok ngomong Terpal to, Mas? lintang-lintang Pandrino. Lintang apa bulan ngono lho, Mas? Lah wujude ya terpal kok. Ya ning nek drama ki ginawe gawe ngono lho. Wong kae iki totok maneh ki awake dhewe gandrung ki totok maneh ngono. Wah, etok-etoke. Tak men. Ya ngono lho. Etok-etoke ya. Ya. Lintang Pandrino. Kene iki goceki bangkeanku. Be, ya kaya nggawe sak. Peh ngoyak gaji ki. Nesu, dirayu. Nesu, wong wedok nesu dirayu. Aja nesu tak tekokne pri. Tukane apa? Segone pri. Oh ya. Wis nesu mbok yo ben. Yo ngono iki wong lanang iki piye ngripe-ngripe dirayu-rayu. Iki lho. Pripun nyuwun diapakne? Monggo aja polah kok. Sampeyan iki lho. Nggih. Karo wong wedok kok ora pekablas to, Mas? Belas patrah yo. Masa tanggane tuku motor, aku mbok kon ngingeti tok. Sak ora-orane ki aku yo mbok tukane motor. Ya. Kowe melok nangis. Aku gak duwe duit. Ngeten. Tanggapan bedino kok. Nggih pangan angel kok tukokne motor. Ya Mas ya. Ya. Wis ta awake ku ngene tok Iya. Heeh. Ngene tok ae. Tak tekoni. Nggih. Sampeyan mau ngarep budal adus apa ora? Gak. Lah nyapa to, Mbak? Nyapa to kok tekone adus ora nyapa to? Masa ambune kaya kepik lho. Lah wong rumah tangga kok ape ngambu-ngambu. Ini lho, rene. Kok yo ngisik nih aku. Aja ning kene. Ngene. Kayak semprot. Kayak minyak semprot. Keleke dibuka. Kene. Bangun iki memburuk. Yo joki. Ku ya pesing Iku kene. mau wekal.
Mekare berarti gelem berarti. Enggak. Maksudnya mekar ki apa nih jare? Dari Ayo tang. anyar. Besok Besok Kapan? ya. Besok kapan ketekan cecer lan wong ayu. Fokus to, kowe iki kenapa kok ora fokus kan Kenapa kok? ta? Aku nek fokus malah hilang. Ndek, lha kok iso? Ngengku hilang. Lah iki wis bojone wis lomat-lomat ngene kok. Enggak diapakne teki jane iki? Aku njaluk dihamili. Diamili turut ana. Aja-aja. Lah ngapa ora mbok turuti? Aku moh aku. Tenan? Enggak, Lah ngapa kok moh? belum siap. Iya. Aku sudah siap. Berarti mempersiapkan memantaskan diri dulu untuk Mbak Manohara. Ya gak. Duh, kok gak gitu? Ya digeseng ning lho. Neng ndi ta, Mas? Gak ning kene. Oh, kamu selingkuh ternyata. Syukur selingkuh, Mbak. Kamu selingkuh. Dasar semua laki-laki buaya. Buaya kamu. Wis ping pindho iki. Ya. Ya. Umpamanira nah kudo. Kowe arep nyekel para pencak jene kok iso. Tak jotos ya. Ayo, Dang. Tanpa Ya. perahu Sasat Sarah. Bajak Mas. sasat. Sarah. Neng Jane Mbak Manohara suarane entek mbok apakne jane? Lah gek sakmono iki. Masa wis menghabiskan semuanya. Iya. Ndang ayo. Ya, sasat sarasing jolotri. Wis ora apa-apa, wis nyidam. Hitam dipeluk ngono lho, Mas. sari as moro. Ya, tepuk tangan, apik suara Mas. Sik. Nggih. Bar. Terus. Tugasnya terus joget sampean. Ojo. Aku luwung nembang timbang joget. Nek mboten ngerawit menika nggih jatil niku lho, Mbak. Apa bagian jaran. apa celeng apa kuwi? Aku ora paham. Kepang. Kepang kejaranan niku ngene iki. Oh iya iya Aku iya. tidak diguyu Pahri. Oh diguyu peteng bayaran to. Iya no. Ya. Bukot C apa bukok? C. Ya, maka Sliramu sekar melatih aku kumandang sari. Ayo. Sliramu margi wong bagus. Aku kang bakal ayo terus.
Ya. Nah. Pinter jogete apik jaranan. Aku mengkok ya untung gawa properti. Sing blangkone madhep rono. Arep diapakno. Sik madhep kono iki. Madhep kene. Oh ya. Aja ndelok rono sik, aja ndelok rono. Gak oleh ngintip. Aduh. Wis to. Tengi. Ora, engko tak semprote minyak. Wis to, karek sithik wae lho. Karek sithik napa? Ora wis nyidam sari ngenteni nyidam sari iki lho. Ah. Kaya pantes gawe ra iki ya. Ya. Ayo ditekke no. Jogete ben pantes ya. Ayo, joget. Ketekan iki ketekan. Ya. Yo. Nyekeli manuk Iku anak tukang nyetir mati. Ora kuwi enek ventilasine kok to pengen. Ya tenan iki. Sinten sing badhe tumbas kethek? Monggo. Adinda.
mayang karo rawuh, eyang mayang karo rawuh. Plotrok, jarike plotrok. Apit, apit. Jare musuhe. Kok banget to lele. Jare muncul lho. Jare kesemangatan. Jare muncul ki lho diunggahne. Muncul yo sik. Melarikan diri deh. Benakne, Mbak, benakne tanggung jawab. Aku tanggung. Oh. Oh. Apa aku ora njaluk apa-apa, Mas. Tidak boleh. Kene lho dibenakne nang kene lho. Oh. Engko darane awake dhewe nyapa-nyapa nang ning kono malahan. Yo aku tak rono. Cetuk. Rono sik. Mas aku joget ngono kene. Tibake apa jenenge bathok balu isi telek Madu. Bathok balu isi madu ya, Mas. Ben dibenakne sik, Mbak. Iki karo sing anu mung sing nyumbang lagu Mbak Zoya masih ada. Mbak Zoya mana? Ingkang putih Mbak Zoya nggih. Oh, monggo sepoti, Mas. Dapur Mbak Zoya. Bocah nek cek prawan ki ngene iki lho, Mas. Bocah cek isin. Iya. Monggo Cahayu. Iya. Asmane sinten? Asmane Cahayu? perkenalan sik. Heeh. Duh. Heeh. No, mati. Oh, jarak karo kuwi lho, karo Cus. Yo yo. Kok kosaku sik. Kuwi lho sing benakne jare kok iso wong telu ki lho. Mbak Narto Sabdo. Monggo Cahayu. Carane kuwi timbul kuwi. Tepangaken nami kula Ana Zoya Zivana Leticia. Oh nggih. Panggilannya? Zoya. Oh nggih. Rumahnya mana? Sana? Oh, jauh. Ndak, Oh, dekat. Oh nggih. Sekolahe napa di SMP napa SMA? SMP kelas 8. Oh, barenganku. Sampeyan di SMP kelas loro ya? SMP aku. Aku nang SMP Sawahan kono lho. Oh, ngono. Lah kok Aku kok gak tau roh. Aku bakul pentol ngarepan. Walah. Pentol kotak. Ayo, apa arep nyanyi apa? Badhe nembang lagu napa Cahayu? Puspita Nala. Puspita Nala. Damel bawa napa mboten? Ndak no. Ndak. Puspita Nala. Kijane apa ae? Walah bangetan. Bangetan wis. Ben kekne ora apa-apa. Pacar wis ngikhlasne kowe kok. Wis, HP-ne sinten sing nemokne jenengan pek mawon. Bayaran 250 kok kelangan HP. Ayo, Puspita Nala, Mas Tris, Mbak Zoya bersama Mbak Zoya. Ya. Ambil nada dulu sama Mas Tris. Sudah kenal Mas Tris belum Cahayu? Belum. Belum perkenalan dulu sama Mas Tris. Salaman dulu. Kamu di mana? Belum selesai di sini dulu. Dah. Ini duduk sini dulu. Nah, duduk sini, duduk Wis sini. to ngetake rokok tenang Wis kowe. to tenang ya. Wis to. Rong cepet. Ya benar. Ngapusi cah cilik iki penak ya, Mak. Ayo nonton sik. Kipasan sik. Wis leren sik ning kono karo kipasan. Ayo Puspita Nala Mbak Zoya. Ya. Goyang dong. Hadap kamera sayangku. Hey. Tangannya semuanya di atas boleh. Yo. Goyang dong. Sambil goyang Cahayu yo. Jos. Wah.
Sampean nanti cita-citanya pengen jadi apa sayang? Guru seni. Guru seni. Amin, amin. Iki ya umpama mbok dadekne sindene jenengan nggih masuk iki. Masuk kare Purun apa mboten Cahayu? Purun. Oh, purun. Seleksi sik no. seleksi sih. Sama Mas anu nanti Mas Heru. Kalau Kok Mas iki yae. wis sik tugas aja medhot sik tugasmu kare satu lagi nanti. Nanti Bapak Ibu yang punya hajat nah suruh naik. Nganu tugasmu ki engko jek enek neh engko gara-gara cus munggah rijing nyeblok kok dhuwur. Nah, Enek ngesakne lho Mas, HP-ne disolasi lho Mas. anu Mbak siapa Zuya? Itu masih keluarga yang punya hajat panjenengan. Nggih. Oh, inci. Anu kelas berapa tadi? Kelas 8. Minta sang Mas Delang mboten. Nggih. Lah, lek dhuwit kok yo ijo. Ya mesti no. Nggih. Aku nggih. Ya enek dhuwite ora to masuk. Nek. Ya. Ya dienggo anu ya. Apa beli jajan. Heeh. 2000 oh 100. 100. Alhamdulillah. Wis. Aku juga, Mas. Aku besok mau sekolah. Ya iki no pasangan meng kita njaluk suami. Oh, lalu mau kiri ra. Wes, makasih sukses selalu. Moga tercapai cita-citanya. Ya. Makasih ya, Nduk. Gas salim ya wis. Hei, salim Mbak Mano dulu. Gak sah. Gak sah. Salim no, salim. Bukan mukrim. Yo. Jih, Cahayu. Blek kok mencrot ini disalimi. Ini lho, disalimi. Wedi ora saliman karo ki? Wedi, ya Allah. Wedi lho, Cus. Ora nyakot. Ora nyakot kur dilat ya. Salim-salim tok ora apa-apa. Salim sik, Iki nah. jinak punan ya. Tugasmu karek satu. Ki ana pamundutan lintang asmara ya. Nah. Karo aku. Enak ya iki penyanyine, liyane ra enek. Bisa ora, itu goyomu. Nunggu. Iya. Kan nyanyi pisan kok request. Bes. Lah yo. Aja Mas. Lah iya. Mas sak derenge sing kagungan dalem. Oh iya itu. Cus Kowe ngene lekake sik sik, nunggu sik usuk nyapo kok bes. Walah. Bes. Engko sik sabar to. Kesel aku. Bes. Ingkang kagungan dalem. Nggih, monggo keluarga besar. Kalau ingkang disunat nggih, Mas. Ya, sama yang disunat. Kersane sing teng dalem disoting kersane pirsa. Mbah Amin dan Ibu Sudarmi Nggih, sekeluarga monggo. besar monggo sama adik Saka. Nggih, monggo. Duduk. Sepote, Mas. Monggo mriki monggo. Monggo, Bu. Kalih Bapak monggo. Ada Mik, Pak. mik. Niki. Mik pun. Niki Bapak, niki nuwun sewu. Monggo. Miki pun. Mboten nate nyekel mik. Mik iki ambak nggih mboten nate cepeng. Oh nate. Ya Mas aku kok. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Bapak kalih Ibu. Kalih mikipun Pak di Mikipun caketaken. tadi caket mboten nyokot niku Pak, mboten. Nah. Mbok menawi wonten pesan-pesan komentar pada malam hari ini Monggo Bapak. Bapak, Pesan boleh wonten dawuh-dawuh. Dawuh-dawuh napa monggo. Oh miki mati sing muter miki Pak. Anu ro dicethekne ngeten Bapak. Nah. Nah. Nggih. Oh disebul sik Mas Mbak. Iya, Aku yo ngono kok. Monggo Pak. Panas ketok iki. Monggo. Wonten dawuh mbok menawi. Sampun niki sampun luar Oh, sampun. gadah hajat putrane Nggih. sekeluarga khususipun Iya. Bapak Akbar. Nggih. Terima Mas kasih. ngeten Mas, ampun Bapak. Mas. Nggih Mas Akbar nggih Iya, terima iya. Mas kasih. Akbar wassalam. Ya. Ya. Terima kasih Akbar syahwat alam. Khusus. Bu
Banwara. Oh, kula mboten Bu, Oh, Pak. Pak. Ngaten kok, Pak. Kok, Pak. Kula menika tasik perawan, Pak. Napa bule? Nyonya. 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 Banwara nggih. Sekian Nggih, terima kasih. Bapak. Saged dugane niki wonten pentasipun ringgit majucal dipun napa niku? Amin. Pinggangane Pak Mas. Sinten? Mas Akbar. Mas Akbar. Mbak Ya, Salam. nggih Bapak. Nggih sampun ngoten mawon. Injih, kula ngaturaken Nggih. ngaturaken matur sembah Nggih, nuwun sami, kagem nggih. panjenengan sakeluarga. Nggih, amin. Mugi-mugi sak bakdanipun kagungan hajat hitanaken putranipun nggih. Nggih. Mas Saka, Mas sini Mas Saka. Saka. Mugi-mugi panjenengan tambah sehat, Nggih, amin. panjang umur, Amin. tutup momong anak putu. Amin. Mugi-mugi mengke sak bakdanipun kagungan hajat saged turah blawah, saged dinggih teng Nggih, Mekah. amin nggih. Nek rasa tinggune Mekah ya budal dhewe nek Madiun. Anu Dik Saka, anu Dik pegang Saka. mic. Pegang mic, enggak apa-apa Dik Saka pegang mic. Pegang mic. Kelas berapa Madep- Dik madep Saka? sana, Hadap sana. kamera, hadap kamera. Nah, Hmm. Dik Saka kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6. Kok sudah berani sunat? Di sini enggak apa-apa. Oh, enggak sakit ya? Sakit mboten? Mboten. Kanggo mic, kanggo mic. Di mic ngeten. Mboten sakit nggih? Mboten. Mboten. Laser mboten, laser mboten. Laser napa anu? Laser. Oh laser. Mboten sunat saestu. Mboten sakit saestu. Mboten. Oh berarti pengen sunat neh. Ngepok ngono piye. Cita-citanya jadi apa, Jadi Dik? apa sayang? Tentara. Oh tentara. Padha aku lho Mas ya an. Biyen jadi cita-cita tentara. Pengen jadi tentara. TNI AUAL. Auh. Apa AU ya? Lha dadi ini banci kok ya. Iya, Injih, Dik Saka minta lagu apa? Monggo, apa ibu minta lagu apa? Napa bapak nyuwun lagu napa bapak? Mbok menawi wonten. Wonten pamundutan. Selamat mawon. Sholawat, Nggih. injih. Aku wedi to Mas sholawat. Kok selawat itu mulia kok malah wedi. Lah nggih. Iki anak-anak sing nom-nom ayo berdiri. Ya, ya, Ayo berdiri Cahayu ayu. Anu aneh, Sinta karo Yopika dulu, Sinta Yopika dulu. Mbak Sinta sama Yovika berdiri. Mbak Sinta karo Yopika. Monggo 250. Kaya ngopo? Yo. Ya ayo Nduk Cahayu. Satu sini Cahayu, satu di Anu kanan, lho. satu di kiri. Sing biyen tau digarap lho, salat badar lho. Sopo sing mbok garap, Mas? Mas sing musik biyen selawat. Oh. Heeh. Kuwi lho sing aku koyo mbok garap dek ben ki lho, Tris. Yo sing koyo kowe garap aku ki lho, Tris dek ben ki lho. Ya. Atur nuwun Bapak. Sampun marem, Bapak. Sampun nggih. Alhamdulillah. Nggih, Monggo. Monggo. Mbak pilih wonten pamundutan melih kagem Mase. Bapake sampun Mase. Mboten. Oh pripun? Wayangane bar mawon. Nggih. Nggih, monggo mandhap Bapak. Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak. Sehat panjang umur nggih Pak. Ampun cah repot-repot napa to ngoten niku Pak. Alah, jenengan ki lho. Ampun cah Pak, ya Allah. Mboten ningen napa to ngeten matur sembah nuwun nggih Pak. Ya Allah. Ayo. Wah padha lanange ya kok. Iya. Nggih, Bu matur sembah nuwun nggih. Padha wedoke. Nggih, cah gandeng matur sembah nuwun nggih. Alhamdulillah, ya Allah. Mbak pilih wonten pamundutan lagu. Lho ada niki Lintang Asmara. Lintang Asmara. Dari saking Bu Haji nyuwun gending Lintang Asmara nemen liwung ayang. Oh nggih. Mas. Sik Iki lho. sarane iki pe nganu ora iki Lho lho kok moncrot diparingi. ki satu kali lagi no. Diparingi bapak iki lho. Sampeyan purun apa mboten diparingi? Purun. Purun ngesake Mas. HP-ne disolasi lho. Lintang Asmara karo sapa? Karo sapa dipilih? Karo wedok asli apa wedok palsu? Ayo jalu milih ya. Mah gak milih. Oh gak milih. Oh, gak milih. Oh, milih aku. Milih aku. Walah milih Mbak Mano. Roh rasane ngene iki lho, Mas. Roh nek wis roh rasane ya ngono kuwi. Walah. Lumani Iki ya. yo apik-apik lho iki kok iso ora milih to. Saking sinten menika pamundutan? Bu Haji ngaten mawon niki tulisanipun Bu seratanipun. Haji. Ya wis karo Mbak Manohara ora apa-apa, engko bar iki siden-siden
anu sing Oke. belum, heeh, oke. Angel men. Panjalukane iki lho kok angel men. Neng apa? Iki lho, celukane sapa Mas iki? Cus. Oh, Cus. Wes siap. Ya Mas. Ya. Sak pira dijajal sik nun adane. Nya tukang son tak wae nggo tuku rokok. Nek tukang son. Kene suamiku, Mas. Oke. Nah. Nah, terus arep ora? Nggone dulurmu aja terus gak pantes. Ora muni sawane napa dhuwit saru. Saru ra pantes. Ayo, ayo. Ayo